mati mamaku ana dewek sing paling sayang dewek najan dinari gede mapan aja nok lenden arah dowo papai aja nyekedit minangkane papai dina papai monit wong tempe dewek minangkane papai aja calon majikan aja roti pikir ngelamun mama Agus minangkane bos cepet mamaku ono nyekedit minangkane sing bayari orang lali selama senajan dilali agar keringan mamaku ono ngaturakan matur kesuwun ayo dinoku dino minangkan sing dulur dewe sing duwe 925 dewek sing hormat dine bos Wiramandala aja waktu kamu ya Allah Den ketel ning lebah iya rasa seneng lan bunga Den sawise ninggalaken panggonan lumaku nuruti dalan setapak jeh konon sampean duwe tujuan yang waketel wong wis tua Den digawa melaku semene adoe gader marani pojok krima gawa ketel ku ampekan megah mesaden tolong kene ya Den bari kandaan naragane paanggang mami enok pikan minangkane sindang kertas biru dewek sareng bude gede ajeng nok susi dewek kang mirengaken minangkane wong plumpon kuno papai ajeng calon majikan wong tempe ajan digawe lamun sareng bude enya kedik sing duwe CDM Ciberenda ajan dilali lali ganang kekelingan dilali porora kelipur tambah lawas nah mama komu ono ajero jadi sampeyan ngerasakaken pegel ngerasakaken teklok ya maklum ketel wis tua Den wah nu Den terus terang kula ngajak sampeyan ngincangi kula karena tujuan kula iku bari bisa kanggo bature kula gambar anak kanggo kandane
bari anak kanggo kanda, bari anak kanggo ngobrol. Toli gawak ketel garep takon Den. Sampeyan wani semangat konon kan cara lumaku sampeyan sampai ketel ketinggal-tinggal ning gore. Garep teka mendi indane ku Den. Jadi sampeyan ngincangi kula niburi kula durung weruh tujuane kula. Pitakonan ning ati masing mau. Salah kula memang. Kula orang ngomong nih sampean bahwa apa sing dituju. Oh, lebah kuwen. Wah, Nun, bisane kula ninggalaken setu reja. Tujuane kula iku pengen nemoni abayai soleh sing ana ning Bendakerep. dadi sampeyan ninggalaken Siturja badhe nemoni teng pesantrene Wak Yai Soleh. Leres pisan tujuane kula sing utama nemui Bapak Yai. Lan sing kedua sing keloro pengen nemoni calon garwa. Mboten kekantun sareng ayo genok puni genok sing wis 925. Wong sing eman dewek sareng bos wiramandalane gedik sedolo dalam kamera akan. Ora bakal lali selawasan aja nabi. Angger kelingan. Wak ketel wong wis gedhe tua Den. Ngerti ning pikirane sampeyan kok. Pengen tekak ning pondok pesantren ning Bendakerep. Ning Wak Yai Soleh. Hari sengaja mas sampeyan ku beli bakal nemoni Wak Yai. Yang ning kono calon garwa sampeyan lagi mesantren. Wis kah pengen nemoni sing dadi gundamane ngati barange maaf. Leres pisan sampean ngomong mengkonon. Makanya kula kan sing kepindo kula pengen nemoni calon garwa kula sing lagi ning pesantren Bendakerep. Den waketel grayang lan rapa sampeyan duwe demen karo anake Walebe. Iya. Mung sing dadi mantak pikirane waketel Den. Ya Allah indane katemenan konon sampeyan kok pengen kegarwa anake Walebe kok. Patrawi sararawe kuning kembange mamaku ono. Pengen kepati rasa sayang kemenakalane sing ora bisa. Ngaturaken mulane matur kesuwun dihormati mamaku ono. Acari aye deno pune deno sing badewe. Sampean ngomong mengko. Apa sampean masih kurang yakin? Ya dudu kayang konon Den. Sebab kajare kababat bibit bobot. Leres. Ya mung ting bating. Kaya dene kakang sampean waku ano. Kok pikirane sejen ora Den. Tolika siapa sih kan anaknya Walebek. Sampean masih durung uning. Klalen Klalen.
Anak kewan lebih iku sing diarani Nokamsia. Alah iya kamsia. Ingat, wis ingat. Ya kelingan kamsia. Ya. Wah, Nun, lamun kula kudu ngomong karo sampeyan. Sing aran cinta, sing aran tresna. Wong sing eman-eman dhewe. Ayo genok kudu genok sing wis 9 gede mangat-mangat kesuwun. Mulane pun dihormati genok. Sareng bos Wiramandana ora bakal tadi. pripun? Sing aran wong cinta, wong seneng, iku diukur karo harta lan benda. Ayalah. Lamun kulane wis seneng, kulane wis suka terima, najan dihalangi gunung gedene lan ambane samudra, ora bakal kula mundur, ora bakal kula ninggalaken pilihane kula. Oh, mekononya Den. Ya iya. Anune maya Den. Sing akeh-akeh lanang suki wadon suki. Oh, digawani warisan semene bawuan sing beli bisa gawa pekayamayan tok. Ku weruh. Aduh, iya watir ngecos Den. Den bagus. Ya. Kien kini wilayah alas benda kini Den. Oh, kian nggih. Oh, Berarti wis parek karo pesantren. pesantren benda kerep ya setitik maning lumaku neko. Berarti ngliwati alas kian baru ketemu karo pesantren. Iya. Iya. Den, Ya. nih lebak iya ini waketel ke jare dewek mah pikiran lagi blena. Blena Oh. kenapa pas sampean? Ya Allah, lamun kudu ngomong Den, sing aran dosane waketel ku riyak ngelek. Oh, dadi sampeanku duwe akeh dosa konon. Pirang-pirang Den. Pirang-pirang. Oh, sering bobat ning anak rabi. Oh, sampean. Oh, mulane akeh wong ngandakna wong ngomongna Den. Oh, Alah iku Den anak sapa Den? Sing sapa kono Kang? sing siapa? Yayu Masnia. Lala. Sing anak ning Taiwan. Taiwan. Kono Oh, Yayu matur Masnia. kesuwun Yayu Masnia. Ya Allah. Sing ana ning Taiwan sedulur Chandrasari. Ya. Sing ana ning Taiwan. Sing ana ning Taiwan nok Masnia. Matur kesuwun sanget. Oh, dadi sampean ku duwe akeh dosa kono. Kono dosane ngerek-ngerek ketel. Go, waketel garep takon priwen carane nglebur dosa? Go supaya enak uripe. Oh, konon. Dadi sampean sering dikandak-kandakaken ning wong. Oh. Sering dipepoyok ning wong. Kali gak wong ngomong. Apa sih? Iki jaketel cuma wongane anyar maning majikane. Tuh, Siapa pengen sih merus ngomong? suarane. Sing ngomong siapa? Akeh Ben. Akeh. Iya, ya iya sun. Ketel masa kian kudu maning sejen maning. Oh, konon. Tolong Jadi, lebak kian. jadi ning jaba-jaba kana akeh sing ngandakaken konon. Majikane sampean anyar konon. Ya. Jadi ini lebak kian endah ya Den wong padang ngomong ya endah. Ya wis, lamun sampean pengen dilelipur ning kula tek lelipur ning kula. Sing penting sampeane seneng, Nah. sing penting sampeane semangat. Iya. Ya wis, gua ana titipan salam dingin, Wak. Mangga Den. Oh. Oh, niap Titipan salame akeh pisan, Wak. lolo Allah. Sedulur Chandrasari ku pada nitip salam delengen, Bung. Kok jadwalnya kayak kene rapete Amin. Chandrasari. Spesial Ya. kanggo bos proyek Mama Selin sing duwe proyek Kanggo Yayu Masnia si wis ngupai Yayu Masnia sing mai kalung kesuwun. ana ning Taiwan Den. Kang Herman, Kang Herman. Minangka sedulur lanang sing paling eman. Ibu Alsya
sedulur FBA. Najan sirah ngomongi kita blesak bagian sore ngurangi dosa kita. Kita menang duduk kalah tapi niteni sirah hukum tabur tuai wis pasti ana. Anggo pemuda-pemuda pertiwi nih deh. Pemuda pertiwi kangge bos proyek Anjay. Tapi ingat kesabaran manusia. Iya ya Den. Pasti pada duweni ati larang. Duwe dan nanti larang. Sirah pengen apa? Toya gimana diri gamana? Anggo sapa? Bakal tekan daging. Mamai Cantika, wong pertiwi. Mamai Cantika, wong pertiwi. Mamai Cantika, wong pertiwi. Mamai Cantika, wong pertiwi. Haji Yuli, Mamai Cantika, Haji wong Yuli, pertiwi. Haji Yuli, Mamai Haji Yuli, Cantika, Haji Yuli, wong pertiwi. Haji Yuli, Haji Mamai Yuli, Cantika, Haji Yuli, wong pertiwi. Bunda Rifa, Bunda Rifa, Mamai Cantika, Bunda Rifa, Bunda wong Rifa. pertiwi. Matur kesuwun Mamai Cantika. Dasar ilat beli pebalung kari ngomong sampai langgeng kaya wong paling sempurna kaya wong beli duwe dosa kari ngomong beli ilok ngaca. Angger Mamai Caci wong tua dewe. Anggo wong tempel Den Mamai Ajeng calon tuan rumah karo Mamai Gina iki. Ngomong sesuai fakta aja ngomong sing ora-ora apa kita kudu buka ning keplesakan sirah cuma kita lekaya sirah. Tapi ingat kesabaran manusia Den sabar ketel mah. pasti pada duweni hati larang. Sirah pengen apa koya gamana kiri gamana bakal tekan tinggi masa wuruk dari ngomong tulung sirah di jalan. Kanggo panitia monggo diaturi. Anggo pemuda-pemuda pertiwi ya Den. Gak biasa dulur pacuk dasar ilang beli bebalung kari ngomong sampai langgeng kaya wong paling sempurna kaya wong beli duwe dosa kari ngomong beli ilok ngaca. Ya yuk Mas Nia, makasih. Ngomong sesuai fakta aja ngomong sing ora-ora apa kita kudu buka ning keplesakan sirah cuma kita rekaya sirah.
kasabaran manusia anak blenake Den pasti pada duweni ati larang sira pengene apa oya gamana diri gamana bakal tekan dari masa murungna hari ngomong tulung sira di jalan Den ya alas bendak bawane kayak kenen temen Den wah Nun ya Allah ada ado-ado Den astagfirullah alah bahaya Den bakal mentaki satuan kayak kenen belaini gini Den bisa mateni menusa gini Den lamun sampean pengen merukit sing darani kiri kelentang ya Allah aja ganggu sirani menusa ayo mancing maning tengah alas lamun digelem mancing bongkar ya Den tak bekolak maksa mulungan ayo ya iki Den ya. alas bedak satuannya gede-gede ana apa maning ini Den omek temen wiwitan loh ya Allah berubli sampean satuan apa kudu Den satuan ketek gua kudu dewek kan wanian temen hindane kok maneka maning siraning wiwitan sing dhuwur lamun digelem manek bongkar sira candak kawa balik ayo manek ple ayo Den kadelengen tekang dhuwur mah bature pirang-pirang Den iya ya Allah ya Allah sampean kok enom bisa beli nandangi satuan sing buas kaya ngono ku Den awas Den awas Pak ayo dicatek bebarengan Den Raja Rimbak ayo Pak iya ayo bener maju tujuh lu akan ngebermelocot buntut Den tuman satuan galak-galak dongol kok Den astagfirullahaladzim ya Allah hilangnya bahasa satok dongole dengen ngono Den wah Nun delengen ditinggalin ana telu iya kono Ugian tesingaran bangsa Markayangan yakin ini Den alah bisa non ayo Wanten temon siraku ya prevensi apa bling rungu ning bejalan kandang yang wong sing lagi pada ngomong-ngomongake apa kuno kabare ko alas benda kawilang alas puku sing raga nusa hari alas puku sing raga si priwen panggonane bangsa dedemit bangsa guriang ya ning kene berarti nyata Den sing aran alas bendake curiget
mulai semono sira aja oleh di jalan yang pati ya Nusa. Priwen maksud tirane kok? Gage sira sumingkir sing kene Nusa. Lamun beli gelem ngali sing genaki priwen maksud tira? Bakal karibejane sira wong loro Nusa. Den bagus. Iya. Sampeyan kan santri Ramagu Aisyah go tentune bisa go buku capakan karena surat apa ika sok esirna ini den bangsa mekenen Ya usah. Ken urusane kula. ayo Bangsa merkayangan. Isun Nyingkir sing ngadepane ingsun. lancang temen sira pangucape ca bagus. Lamun sira orang nyingkir ning ngarepane ingsun, niscaya bakal dadi aku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dan sampurakan. Allahu Akbar. Hayya. Den bagus Iya. ilange satuan mayit mampu bajik seblak ke ambon-ambone sapa sintane Astagfirullah. tinggali Ana maning. tinggali ngae tinggali pengen mampu bajik seblak kayak den Kin ki arane apa kin? yakin sebangsa tengkorak den Oh kin sing aran tengkorak ya. jong perong kok kaken den alah Ewa balung lapat daging. weruh siraku tengkorak ngelak dagingnya nyengit enah ya mung sing banget beli ngerti nih ya den wis kari balunge bae masih serantrakan bae sirau Rongokake ning pangrungone ya. bro karep ngomong apa Dudu kita lagi sombong. Dudu kita lagi pamer ilmu Nusa. konon priwen Nalika urip kita bak yang nuru ilmu bae setungtunge ning jagat. hari konon sing digoleti ilmu apa Ngaji karang. apa kuno gunane ngaji karang kok Najana mati pitumbalen tapi balune beli kawaris ning uler. paingan masih utuh Sejene karo sira wong tua. priwen kitane oh Awit no tekang tua semono masih tiyang bae sing aran numpuk dosa. wis dilebur mau dosane kecrongok Besok mati bakal jadi inti neraka sira. siraku neraka mati biketrima ning kang kawasa tang orang sing kaya sira Besok sumingkira sing genaki aja ngaton ning kita menusa ora bakal sumingkir malah kebalikannya kita rep manunggal kelawan sira wong loro Nusa. ya kun menunggal garep apa sirane oh lamun siram digelem ngali bongkan ya den Iya. Oleh lama dia sira ngomong kayak konon tuwe ilmu apa tuwe jampi apa kurang-kurangnya arep nantang kelawan Ya kita. usah. yakin maning jagat utanake banyu tak banjur balungi lah lebur dadi awut kegawane angin bismillah meneng aden garep banjur tengkorak supaya balungnya lebur dadi awut kabur kegawang angin bismillahirrahmanirrahim iya ayo
Den. Wah ketel mengkap-mengkap ngadepi satuan semono BK. Ora sembarangan alas ya. Oh, sing aran alas bendak bener becak wong ngomong. Den, lamun iya sampean garep teka ning pesantren. Iya. Ku bendak kerep. Oh, ajak suwen meneng ning kene. Jadi langsung mangkat sekian. Yat mana mangkat? Ajak kesuwen ning alasian karena ake gangguan pirang-pirang gangguan. Ya mung mangkat ya kiden haju padu mangkat-mangkat bae ketel wis teklok. Jadi sampeannya Ning lebak yen sampean belajar macan Sunda. oh jadi sampeannya pengen ditumpakaken karo macan Sunda. Unen-unen kun kula kesing duwe Den. Sing duwe Ya mung ketel dewek. oh cuma sampean deh. Iya. Oh, lamun ana sing niru tek komplain Oh ukurane. kun. Iya. Ya wis, lamun sampeannya pengen ditumpakaken macan Sunda, tak cumponi wae. Tinggal karya Den tanggane ning kene. Iya. Sinjang kiro sajatining wayang mancat landang lumampane alon-alon bagian alon sing pentinge asal kedinginan sekarukir kabar waktu bilang baik kayak kaca najan legane angka nanging batin agar kedengar jatuh ke banget kuning yen gitu balik kemari rokok cengat bebuangan lamun ngomong tegesan namun ngomong tegesakan ngomong kan dingin ira-ira manera-rata bukan nekat kari nyawa pada napa ngelakoni kang lebih gaun bunda lebih gaun kedip minang kasih duwe foto norong papa aja calon majikan kang hormati ireng-ireng